الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waqad su'ila lan teman-teman den takoni sapa Saidul Taifati gustine pepantan. Pantan iku golongan gustine pepantan as-sufiyati kang bangsa sufi. Al-Junaidu rupane Syekh Junaid rahimahullah taala anit tauhid saking tauhid. Syekh Junaid iki gustine wong sufi tapi pimpinane wong sufi ditekoki masalah tauhid. Faqala mongkon jawab sahabat Junaid antara utawi tauhid itu iku antara iku dadi iku asline ya mubtada'e iku wa utawi tauhid iku antara yen to ningali sapa sira jami'a harakatil ing sekabehane pira-pira ubahe kawula wasakna wasakanati himlan menenge ibad didelok fi'lallahi ing agawani agawini Allah fa'idha arafta mengko nalikani weruh sapa sira zalika mengkon mengkono jami'al harakatil ibad wasakanati him fi'lallah faqad wa hattahu monggo teman-teman nyuwijake sapa sira. Monggo teman-teman nyuwijake sapa sira ing Allah. Tauhid iki maknane kan menyuwijake Allah ya. Menyatukan Allah, mengesakan Allah. Menyatukan golek orang ngumpul ne dadi satu enggak. Apa iki? Allah iku satu. Ya. Mengesakan Allah. Allah iku satu jenenge tauhid. Jauh sawai sah jurat ini tauhid itu awakmu mengubahkan pengen we bener mentauhidkan Allah niku ini le awakmu wes iso bahwa semua yang dilakukan kau lobo obai bek menengi iku adalah atas iku adalah Allah yang menggerakkan iku semua adalah perbuatan Allah iku berarti awakmu wes menauhidkan Allah. Ikan deh ini kan bahas wahdaniyah fi ya afal ya bahwa semua yang ada di alam itu semua adalah perbuatan Allah. Berarti anak cah nuwakal itu sepanjang Allah yang lakukan. Ya, anak cah pinter, anak cah api ini yang lakukan ya Allah. Kau rasa gawe biasa mawan orang gak nuwak yang lakukan ya Allah. Bagi Allah enggak anak yang mustahil. Ada yang kan aku heran lah. Anak wong terkenal atau anak wong anu nek wong sing anu nek pengen nyedak pengen anu biasa mawon wong kuwi ya sing anu apa rasane wi PDP kadang pengen tanda oleh tanda tangan oleh foto wis sing lakone Gusti Allah dalam wis kabeh sing lakone Gusti Allah awakmu wis ora bakalan mbamane nesu ketika melihat kemaksiatan utawa awakmu kecewa nalika gagal sebab iki kabeh sing lakone Gusti insyaallah ana cah mbuh wedi wis iki pancen insyaallah yang melakukan piye yo aku yang mengambil hikmah yo aja ngono nah. Wa utawi wa wali ba'dihim lan iku setengah saking sebagian ulama atau iku kedua sebagian ulama nadoman iki ada wallahu la tas'al siwahu fa innahu wal wahid al qahhadu riddi yaqu wa utai al ma'bud bihaqin al ma'bud bihaqin maknane yang disembah dengan hak dhuwurane la ma'bud yubadu bihaqin wa utai al ma'bud bihaqin yang disembah dengan hak iku Allah Gusti Allah. Latas ala aja tak aja njaluk sapa sira siwahu ing liyane Allah. Fa innahu monggo sak temen Allah wa ya Allah iku al wahid kang siji. Al qaharu kang nyereng diddi maring perlawanan. Ya guru nyereng sapa Allah.
yang berhak disembah niku Allah. Awakmu gak sanjaluk maring liyane Allah, sebab liyane Allah niku gak enak sing iso ngweni, maksudnya ngono ya. Njaluk yang ngene bisa Allah. Allah niku yang memaksa, Allah niku yang nyereng niku yang maksa. Walil akhori lan iku kedue wong liyane. Nah, doman iki sing duwe wong liyane kan, gak padha karo dhuwurmu. Kaya ajaban mongko duh gawok temen. Gumun aku. Kaya ajaban duh gawok temen. Kaifa ya'si yukso. Kalih kaya apa den maksiati. Sopo al ilahu pangeran. Am kaifa yahjahudu yajhadu. Utawa kalih kaya apa angas ing Allah. Sopo aljahi itu wong kang angas. Angas itu yang mentang. Wafiku lisai inan itu tetap yang dalam saben-saben suwici lau kedua Allah ayatun utawi tondo. Tak dulu kang nuduh haki apa ayat ala annahu yang ngatai sak temennya Allah iku al iku wahidun dat kang siji. Walillahi lan iku tetep kedui Allah fi kulli tahrikatin ing dalem saben-saben ngobahake wa taskinatin lan menengake fil waro ing dalem makhluk syahidun utawi dalil. Enak sing meneduh aku iki nggumun Gusti Allah kok dimaksiati. Uang kok wani atau kim uang kok wani atau kim menentang karo Gusti Gusti Allah. Padahal setiap sesuatu itu enek ayat atau dalil yang menunjukkan bahwa Allah itu satu. Setiap sesuatu itu ada yang menunjukkan kekuasaan Allah. Allah itu satu. Mulu kok yece enek uang semuani maksiat. Ya, apa itu? Oh semua obah semua meneng mari makhluk itu adalah dalil bahwa menunjukkan Allah itu satu. Satu ing dalem apa? Ing dalem perbuatan. Perbuatan ini kan kita bahas satu fi af'al ini. Ya wong sing ngobah ning Gusti Allah, sing ane Gusti Allah gak lekak dimaksiat, dimaksiati maksudnya ngono. Obah kan sing ngobah ning Gusti Allah. Lah kok sing ngobah ning mbok durhakan. Kala dawuh sapa Ba'dul Arifin wong lek tingkatane dur-dur bahasane ngene-ngene iki kan. Sultanul Asma'i utawi ratune pira-pira asma. Asma maksudnya asma niku insyaallah fil batini ing dalem batine iku al-wahidu asma wahid. Kama anna sultanahu sultanaha kaya sak temene ratune asma fi dzahiri ing dalem dzahiri iku ar-rahmanu asma rahman di annahu krana sak temene rahman iku iktadona trapi apa rahman duhura rahmati ing pertelane rahmat diijadil maujudati kelawan maujudake pira-pira perkara kang maujud dake pira-pira perkara kang maujud kelawan maujudake pira-pira perkara kang maujud la zoharo ni idhari atharisa asma'i krono lihat hari ya krono mertelaake piro-piro labete asmo asmo jeneng krono mertelaake piro-piro labete asmo wasifat ilan piro-piro sifat wal wahidu utawi wahid iku iktal donatrapi apa wahid wahdaniyata asyai ing suijine piro-piro suwiji-wiji ing sijine ya sijine pira-pira suwiji-wiji fil batine ing dalem batine fatalasat mangka lebur indaha ing dalem
sandingi wahdaniyat apa hakikatul kasrati hakikate akeh wa syahidu utawi kang nekseni apa wi kang nekseni kola ba'dul arifin lur dewe basa itu ta kang nekseni saidra sahi wa kola ba'dul arifin iku liman wa gak syahidu syahadahu kalimat fi'il syahadahu nekseni ing kola batu arifin apa limanil mulku yauma dawuh limanil mulku liman iku tetep kedue sapa al mulku utawi kraton al yauma ing dalem iki dina iku dina niku kiamat lillahi tetep kedue Allah al wahidi kang siji al qahari kang meksa hai suqaddama ing dalem sekirane disiake sapa Allah al-wahdaniyata ing siji sifat wahdaniyat alal qahiriyati ngatasé bangsa nyereng wahaddu abdi utawi bagiane kawula minhu wahid minhu saking wahid iku ayahu sayanto silem sapa abdu ilu jati tauhidi ing dalem ombae tauhid hatta layaro sehingga orang ningali sapa abdu minal azali saking zaman azali ilal abadi tumeka maring selawase illal wahida angin dat kang siji al ahada kang siji waduh wa af'aluna utai piro-piro penggawe kita al-ikhtiriyatu kang bangsa ikhtiar berarti ora dipaksa iku lana tetep kedue kita minha saking af'al al-kasbu iku lana iku tetep kedue kita minha saking af'al al-kasbu tai penggawean fasawabu mongko utai ganjaran ul ikobu utai sikso miku min haisu anna lana sangking sekirane sak temene iku tetep kedue kita terkepe mulet ya gak iso nahu mulet ya iku min haisu anna lana sangking sekirane iku tetep kedue kita fiha ing dalem af'al ikhtiaron apa pemilih waya utawi af'al fil haqiqati ing dalem haqiqate iku makhluqatun den dadekake lahu maring Allah subhanahu klan maha suci sapa apa Allah wa rahimalan melasi sapa Allah Gusti Allah alqaila ing wong kang ngucap tak wacan iki suhu duka utai oleh nekseni sira al-fi'la ing penggawe minal fa'ali saking piro saking zat kang agawe saking zat kang agawe maksudnya Gusti Allah minal fa'ali saking zat kang agawe fi kulli syai'in ing dalem saben-saben suwiji iku wahdatul af'ali suwijine piro-piro af'al yes. Bismillahirrahmanirrahim. Sebagian ulama marifat niku mengatakan dari asma-asma ni Gusti Allah niku sing pimpinane sing asma batin ya. Asma batin niku adalah asma al-wahid, semarane asma al-wahid semarane siji. Sing asma dohir niku pimpinane adalah ar-rahman. Napa kok ar-rahman niku pimpinane asma sing dohir? Sebab ar-rahman niku ngetokne
rahmate Gusti Allah dengan mewujudkan perkara sing mau maujud. Dengan mewujudkan perkara sing maujud itu untuk memperlihatkan apa itu? Memperlihatkan bekas utawa ya hubungannya atau bekas dari asma-asma dan sifat-sifat yang lain. Dengan maujud terus ana sifat kudrat, iradat sak terus ini. Dalam sifat wahid itu dikatakan pimpinane asma'u batin sebab dengan wahid wahdaniyah itu. Niku semua perkara sing gak akeh niku dadi satu lebur. Tuh niki. Dawa Gusti Allah limanil mulkul yaum. Besok dino kiamat niku kabeh lebur kabeh mati. Allah dawuh, iki kraton niku sapa sing duweni? Ya kuwi Allah Al-Wahid. Sing jawab Allah dhewe. Allah Al-Wahid. Jadi dengan sifat wahid semua sing akeh iku iso dadi lebur. Nah iki pesa iki hubungane karo kawula piye? Kawula niku la iso silem ing dalam tauhid. Piye carane silem? Kita niku sampai selawase mulai biyen sampai selawase niku orang melihat apapun kecuali sifat apa itu wahdaniyah Gusti Allah, dalam arti semua pekerjaan yang ada di dunia ini adalah Allah yang melakukan. Niki sing rada mletingkan. Awake dhewe kan enek dosa, enek sik. Awake dhewe kan enek dosa, enek sik siksa. Nek kabeh sing lakoni Gusti Allah kok nyampo kok disiksa padahal enek dosa nyampo ya kok dikai dosa padahal niku kan Allah sing lakoni. Iku pegawaian apa yang kita kerjakan enek sing jeneng ikhtiar. Ikhtiar niku pilihan. Nah, pilihan kita niku masih diberi pilihan ada kasbun perbuatan. Dadi umpamane kaya salat, puasa, maling utawa ya lain iku awakmu ana pilihan mbok lakoni utawa ora. Ketika we milih-milih sholat daripada gak sholat, milih gak nyolong daripada nyolong, gak wingku lek we milih sholat yo oleh ganjaran, we milih nyolong yo oleh siksa. Berarti di antara perbuatan-perbuatan itu kita masih ada ikhtiar, ada pilihan. Tetapi perbuatan itu Allah yang menciptakan. Kayak maling sini mintakan Allah, cuma kita diberi pilihan. We iki enak sholat, tunis manjing, maghrib iki. Kowe dikai pilihan, kowe gelem. Selot wae. Lek kowe gelem berarti oleh sawab, lek kowe gak berarti oleh dosa. Oleh setawan iki ana penggawean maling ketok barang karo njikuk. Kowe gelem berarti oleh dosa. Dadi awake dhewe iku masih ada pilihan. Berarti lek ngono berarti Allah kan gak dolim. Maksudnya dolim wong bisa Allah sing gawe kok Allah nyiksa. Gak, awake dhewe masih ada ikhtiar nek kasbune wil ya. Wallahu a'lam bishawab. Pemahamannya insyaallah seperti itu. Tidak we memahami lah semua perbuatan ini Allah yang menciptakan seolah-olah Allah itu sewenang-wenang. Anak uang dikerjakan maksiat, melakukan maksiat. Kok kok disiksa padahal Allah yang menggerakkan. Kita masih diberi pilihan. Enak kasbun nih ini pilihan. Ya, ditawan ini belum gak ya, ini cahaya ayu. Saya gelem ya, ini cahaya ayu. Saya gelem ya, bisa.